cah ngelambu cah gembres-gembres gitu. Iya, iya. Cuk. Bang kayu. Banyak sembrih. Wah, marem ja. Ayo terus. Terus, Bo. Bang kayu. Ini kayu kok gitu, Wit? Ono ora? Loh. Eh, bablas mrono lho, kok lho. Ora. Ayo ora diganjel to bablas. Ora. Tak mau ni lho. Yo. Tebang kayu, banyak nyamuk. Wes diwale. Bagus. Wah, ketok 6 meter ya, Wit. Digawe 40 pesagi. Siapa? Siapa?
Oh, ragune de. Hei, Rono. Dok kono ora kepangan. Dok kono. Hei. Hei. Ya berkatnya siapa? Mami. Lah kok di? Gini. Hah? Kono kira kepangan. Nih. Kan biasa pangan aku hari. Ya pengen kuenya. Karmu ndak menuk kan. No, kula apa sa mbok terno rono iki. Lagi kono kono. Kono katon ya. Tak wal-wal kok di, Pak? Nangger makan tak wal-wal kok di. Wal-wal. Anakmu ikut di dengan kita, anakmu. Kami, kami. Bingung ini apa? Bingung. Pijul apa itu? Nanti gede-gede ini gimana? Kan apa? Nanti mau nantikan deh. Lurus no pakuan ki go pesuk kalau potongan kayak ngerak penak. Gak itu? Gak sih. Hmm. Gak panik. Ini bosnya Rene tidak mau ngerak panik. Terak no. Nah? Matahari? Wong wong bung bung tiko. Apa gak apa? Serang sendiri. Pas bola tu. Bola kurang aneh ini ngerak petanak. Ya apa? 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 Wah, wirang kok, wirang den. Merendahkan harga diri. Apa dadi cacing? Atau rasa apa ini? Apa yang gak butuh? Bukan kemati, Pak. Kuwi gunmu apa gunmu Mika? Lah lah gunmu Mika iki butuh iki akhir kowe butuh iki mbok engko kene. Gatek lah apa Mika. Tobat to ngono. Mbok tuku lembareng nek ora tak oyak-oyak kuwi tulus. Malah terus dijak Tio ayo nang babalan dolanan motor mangkat. Yo kae mopo terus lu kuncine. Ayo piye jenom kok butuh rapati berdah. Untunge kono ya Pak. Yo ora kerja tanggung asa-asa ngenteni tatok lapo. Wong mangan ora ngenteni tatok dek. Ora usah bingung po. Tak baleni anmu. Wong mangan ora usah ngenteni tatok kok.
mangan yo rasa ngenteni tatok. Podho wae. Kyo klengan. Kok lebokne video kon. Dengar-dengar sapa kamu? Ki bos, tanggung jawab bos, tak kira rewang greji. Orang aja.